Ya apa bolo padha sehat ta. Salam sehat pokoke wis ya. Tanggoku nek kulone omahe ku bolo. Jenenge Bek War. Sing lanang jenenge Pak Wandi. Duwe anak 5. Ana Mbak Siti, Mbak Salama, ana Mbak Saro, ana Mas Kiki. Oh, 4 sih bolo. Anake 4. Lah, Bek War iku ya sak tanggoan ambek Mbak Salama iku. Mbak Salama iku bojone Mas Hasim. Lah iku duwe anak 5. King gak apal jenenge bolo. Sak tanggoan ambek Lukman. Sak tanggoan ambek Mbak Ul. Mbak Ul bojone Holik. Holik ku bapakne Sopi. Ya bapakne Bida barang ngono lho. Duwe anak 3. Sak tanggoan ambek Mbok Ulu anu ambek Mbok Ulu pancen wong tuwa ambek anak sak tanggoan cuman lah Mbok Ulu sak dulur ipe ambek Mbok Tum. Mbok Tum duwe anak sapa Kuswati jenenge anake bakul rujak enak bolo rujake bolo Kuswati sak tanggoan ambek Pak RT. Pak RT ku jenenge Pak Sanusi saking wonge mari tiba bolo sik durung mulih teko rumah sakit. Muga-muga ndang waras bolo. Ya wis ngono ae bolo. Salam sehat bolo ngarit. Salam waras sak sembarange. Muga-muga bolo-bolo sing padha ndelok video iki dikeki keselamatan, dikeki rejeki, barokah, sing akeh melimpah ruah rezekine. Salam sehat bolo ngarit, salam waras sak sembarange. Sukses kabeh.